Ya, selamat datang Mas Gareng. Ya, Sugeng rawuh Mas Gareng. Ya. As. Ya. Selamat datang Mas Gareng. Isik Reng. Garap karo kanca-kanca pengrawit. Wis. Ora iso balik. Balik lho. Balik dhewe. Wong bengi lah ora garap-garap wong tuwek kurang seneng. Wilujeng dalu Mak Cange. Alhamdulillah wilujeng dalu Mas Gareng. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dikumpakne salame, men kompak dhisik. Nggih. Baleni. Salam kabeh, muga-muga kabeh sing jawab salam kula dongakne sedaya murah rejeki Allahumma. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing duwe utang akeh muga-muga utange ndang lunas. Sing ngutangi ya lali. Ora bakal lali nek sing utangne. Wong kok nggih wong. Iso. Donyane mawon negarane wis merdika, Mas. Pokoke didongakne ya kaya bengi iki dienekne tasakuran. Syukuran ki baku kok. Nggih menyongsong hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Heeh, Mas Gareng. Kula beliau panjenenganipun Mbah tenggene Jaten mriki. Mbah Wo Kateno asmane. Nggih, Pak Kateno. Heeh. Iki mau ya tak utak-atik ning mburi Pak Kateno. Wis cethok piyayine. Pun Pak Kateno priyanine gedhe dhuwur. Grapyak semana. Nggih. Ireng apa putih? Ireng. Enggak nggih boten nggih kuning to, Mas. Ireng ki ning werdine. Nggih napa? Iri dengki mboten pareng. Nah, mula niki yoga-yoga enten nenggene sinden iki gaene abang. Iki jumbuh karo nuansa. Nggih, lek kula Mas, iki biru. Biru ya apa ya? Mula dulur-dulur Jaten mriki bisa rukun. Oh iya. Iku rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Mula jenenge kerukunan masyarakat dididik mulai sejak dini. Isih cilik ora kena diwarai nakal, rada digedhe di sekolahne yen wis pinter dadi wong sing kanggo kaya dulur wonten ing Laladan Jaten. Dadi wong sing migunani. Nyatane kerukunan ini terbukti. Adanya malam hari ini acara yang sebegitu hebat itu songkok rukune warga Jaten.
Nggih leres, Mas. Iya, Nggih. Mula kula tak-atik niki wau. Heeh. Mumpung panggih Pak Kateno manggon ning nggone Jaten. Heeh. Iki tak otak-atik asmanipun Pak Kateno. Lah iso merdekke. Asma Kinarya Japa. Jeneng kuwi lambange gegayuhan. Kena diarani ngoten metu ceprot digekne golong buceng ditingkepi mula lek gedhe iso enek werdine. Niki saking Pak Kateno niku wonten beberapa suku kata ada Kateno. 3 suku kata. Betul. Coba werdine piye? K. K. Beliau Bapak Kateno menika sampun kata manggenipun gladi anggenipun ngabdi wonten kepemerintahan. Alhamdulillah. Oh wis pirang tahun? 32 tahun. Kaya ngono lho, mula wis katam beliau niku anggenipun tenggene dusun Jaten. Ya. 32 tahun. Ngabdi marang masyarakat Jaten. Abote kaya ngono Mas, aku dadi RT iki lho 3 minggu wis. Dadi RT sampean 3 minggu mundur. 3 minggu aku wis didemo karo masyarakat. Perkarane. Alah wayah njaluk bantuan ora tak weyok. Lha kok kene sapa? Padahal saka dhuwur ya medhun lho. Ya tak kekne adi-adiku dulurku to. Mula Ya, kena kerajingan. diarani nuwun sewu lho jempol kangge beliau Pak Kateno lho ya. 32 tahun 32 tahun. memimpin Jaten yang selalu maju guyub rukun Allahumma. Amin. Apa tuh? Kateno. Ora ri to? Rimo aku seloloten aku. Kulino Oh iya. blesek tok. Kate ngono ya? Kateno. Oh, tak kira karo asara ri. Tekun anggenipun gegulang napa mawon. Tekun yan pikantuk amanah saking inggil dhuwur ya gedhe teko ngesor ya gedhe. Alhamdulillah. Kon dhuwur cilik teko ngesor ya cilik. Oh, ngono. Mula niku iki tegese tekun. Juga tekun ngibadahe. Nggih 5 Wah, tenan. wektu ora ditinggalne. Iya, lha iki mburi iki musala lho. Lah nggih to. Mburi klir iki musala. Lah kandhane lho Mas, tandha-tandha niku pun gamblang Mas. Lah iya. Pokoke mburine musala nuwun sewu kula wau kan biasane tanggapan tekoku kan magrib. Lah kula ngasar wau pun dugi mriki Mas. Ngasar wis teko kene. Alah tenggene Pak Kateno dawuh Pak Kateno Allah anu niki Pak Kateno. Halo Mas Gareng mriki dolanan wayang nggih siap lho. Dadi ngasar wis teko kene. Teko kene. Alhamdulillah. Musala tenggene mriki kabeh mulu Allahu Akbar Allahu Akbar. Dulur Jaten geruduk. Alhamdulillah salat jamaah ning musala. Alah nyang alas kabeh. Kok iso kok bleset ki piye to? Wong pripun nggih celuk-celuk dulure Mas. Celuk-celuk kancane iki ndang klumpuka iki wayahe kira ki jamaah. Kok yo nggih yo jamaah. No. Tenge tekun ibadah wis terbukti. Keri dhewe. No. Nah niku mula kena diarani kena kanggo patuladan. Oh, iki lho. Gareng barang sing piyai saka adoh ngerti. Nggih, Pak Yen Kateno. panjenengane mbahwe kena kanggo patuladan ki tenan. Alah kula ki sambung rapet tenggene jenengan niki lho Mas Nur Lah, Sewu. iya. Cara Jaten, cara niki desane Karangan. Karangan. Apa meneh beliau Pak Camat. Pak Camat hadir. Beliau Mbah Lurah. Pak Polisi hadir. Mbah Kasun, Pak RT RW, aku apal. RT loro kuwi lho. Ketuane aku ya roh. RT loro Jaten? Alah Sopo? apal. Alah kuwi lho jenenge Slamet. Slamet sapa? Tenan kok RT loro kuwi jenenge Slamet. Ning julukane beda. Sapa? Kentir. Aku bojone ya apal. Gekne wedang ning bener. RT loro anu Pak Kentir Slamet. Lah ya Slamet Kentir iki. Iya. Bojone aku ya ngerti. Wis tepung. Alah. Wis rampung. Alah bojone Slamet Kentir lah. Gede apa cilik? Alah. Apal jenenge priyayi. Oh, jenenge. Jenenge aku ya apal. Sapa? Surip. Wah, tenan kula jan. Alah. Alhamdulillah. Nggih sambung rapet tenggene Jaten mriki niki Mas nggih estu banget
priyayi ingkang budaya, priyayi ingkang linuwih. Mula dienekne tasakuran ora gur tasakuran kemerdekaan, tasakuran anggenipun pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, pikantuk rejeki ingkang kathah dalu menika saged tasakuran kena diarani bersih dusun. Kuwi ya kena diarani ngono. Dan juga tasakuran warga masyarakat Dukuh Jaten ki syukur marang sing gawe jagat atas kepemimpinan beliau Mbah Wokateno sing selama 32 tahun Kang Gareng. Leres. Sebab insyaallah iki tahun 2017 iki ganti kasun gini. Nggih alhamdulillah. Ganti kasun. Muga-muga nggih wong tetep mawon kados beliau Pak Kateno to Mas. Kena kanggo patuladan sak ora-orane padha. Nggih. Sak orane padha panjenengane. Aku lak Syukur bagi yen ngungkuli kuwi malah jos. Aku lek ora kaya Pak Kateno ora trima. Aja nganti sangsore aja nganti. Nggih, pokoke kula mboten trima lek mboten. Sak orane pemimpin besok muga-muga padha. Syukur bagi sing bisa ngungkuli. Iki malah dadi maju lan jose Dukuh Jaten. Nggih, pokoke tenan Mas Gurit. Ya, piye? Aku ki lek kamituane ora kaya Pak Kateno. Pokoke dusun Jaten aku wis garene. Tenan, pokoke lek kamituane ora kaya beliau Pak Kateno aku dusun Jaten garene. Tenan ya? Mergo napa? Nyapa? Ora diundang kok mesti. Kok ya nggih, niki wis pantes guyon parikena mumpung wonten nggih kalodhangan wekdal beliau ingkang rawuh ingkang nenggani kunjuk dumateng beliau Mbah Lurah, Mbah Kasut, Pak RT RW, Ketua BPD LPMD, sedaya masyarakat, tokoh masyarakat, Forum sepuh, Komunikasi Pencaksilat dan Bela Diri juga hadir. Alhamdulillah barokallah. Mas Gareng, ayo sholawatan Mas. Mumpung malam Jumat sholawatan yuk. Tenan po piye? Iya, sholawatan. Jenengan saged Ngarep musala, ya iso sholawat ra iso piye. Iki tengah jembo salat. Jenengan ngajak Sholawatan. Oke. Ya. Iki wis Iki kanca seniwati. Mau kok ngesor sepelane ora ngene lho. Tekan dhuwur kok. Mumpung malam Jumat, sholawatan Mas. make tang sedhithik. Nggih. Sing lirike kan lho kaya Pripun? Lirike pripun? lirike sing Piye Mas? Piye? nona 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 na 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 Nah. Alah. ngerti ya? Ora. Asem kok. Ya apal loh Mas. Nadane sing rada rendah ya. Oke, manut Mas Purko. Ya coba. Nggih, Ibu Muslimat ki lho Mas. Ya. Nane no no. Na Nunu eno. Nadane sing gawe rada rendah ya. Nggih. Ndek Mas, lek saged glosor ngeten Mas. Ya Mas Purko, ya. Monggo. Sapira Mas? 23. Na. Nggih, ayo oke. Ya. Niki saur manuk ngoten ta? Heeh, Ibu Sriwati sik. Nggih. Ayo, Niki ayo, Duk, kene wih. sik. Monggo. Ayo, Duk, Ya, wih. Salatullah mawon. Iya, ya salatullah. Salamullah. Terus musiknya sing kompak. Ya, Terus, baleni nek, coba. baleni. Ya, baleni. Baleni nek Mas. Jreng. Ya. Jreng ndi sing. Oh, kan kono musike ya. Jreng Mas. Jreng ya. Jreng ya. 1 2 3. Ya, ini loh. Bapakku NU, ibu muslimat. Ayo, terus. Weh. Aku ora apal. Hop! Mas, Kok iso ora apal itu? lah sepelane kok ngisor mau ora ngono lho. Kok iso tekan dhuwur mesti Sing viral ngene sing viral saiki kan. Ya, arep Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku. Ayo Pataya. Ya. Alah.
Jumat Terus? alor ngidul gowo berkah. Sing kompak yo. Melu NU pantene mawon. Selawat selawat selawat. Warga Jaten bengi iki nanggap wayang tondo syukuran Wireng piye Nanggap wayang kena diutang. Mergo bengi iki mung urun. Salatullah salamullah kaya kredit ya Mas. Wayang komplit sak sindene cacahe 7 abang klambine reng Ana sinden lungguh kono dhewe mergo gering akeh utang. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. sing nabuh gamelan arane yoga Inggih, Ya. yoga. piyayine sabar narimo terus Yoga sing tukang ngendang ora tau salat senengane wedokan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. neh ora neh ora Alah kowe sing angel-angel sisane ku mikir. tenan Enggak to? dalu niki wonten Pak polisi memang baik hati yo piye? Melindungi saya sendiri karena Anda terjangkit polusi. Melindungi saya sendiri karena Anda kena polusi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Isik nek. Engko nek iso jan hebat sampean. Apa? Dalu niki wonten Pak Koramil Modar. mirsani wayang lungguh sambi ngemil Iya. Pak Koramil Piye? Sik aku tak kurang-kurang padang kula tak tempriki celakson sing rada bening Mas. Piye? Pak pisan kas Mas, jajal Mas. Dalu niki wonten Pak Koramil Ya. mirsani wayang lenggah sambi ngemil ya terus piye Pak Koramil ora cetil beliau seorang. ayo Pak Koramil ora cetil beliau. Hop. Pak Koramil ora cetil
beliau orang yang terampil. Ya. Salatullah Gas. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya, cukup. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Gareng, Nun. iki ana nawulake banget saka kadang-kadang. Nggih. Ya, iki donatur pada malam hari ini jan wah uga akeh banget. Nggih. Semangat kabeh. Wong Ya mriki pengusaha-pengusaha, para Pengusaha. dagang, para bakul. leres Ya. kabeh padha. Bos sayur sing ning Jakarta. Nggih. Ya, Muga-muga bos kathah rezeki. sing usahane sarang burung uga ora gemen-gemen. Nggih. Ya. Sarang burung pelet. Kuwi mburitan kuwi ning sarang burung. Nggih, kula tak anu mawon mengke kula tak nyencem. Nyencem apa nih? Riyo sarang burunge kuwi lho, Mas. Oh, iya. Nggih, assalamualaikum Mas Gareng, Mas Dalang. Nggih, Donatur waalaikumsalam. dari Jakarta nyuwun gending Lintang Asmoro. Nggih, Pak siap. Purwanto. Pak Purwanto nggih, Nggih, sembah pun Pak nyuwun Pur. Lintang Asmoro. Nggih, Kalih saking angka Jakarta. kalih Podang Kuning. Pak Nggih, Samiran. Pak Weh, Samiran, iki nggih, dulur kula sembah nang pun. Samiran. Ya, Bosongo Jakarta. Oke. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mas Dalang, saking paguyuban Bapak-bapak RT Sedukuh Jaten. Nyuwun tetembangan. Nggih, Nyuwun dawuh. tetembangan ingkang setunggal pedhut pasar ngunut. Weh, ya iki. Ya. Iki lho. Pedhut pasar ngunut. Nggih, mencapai siki aku. Wis. Oh, Ingkang angka kalih Sesideman, ingkang angka 3 Cinta Berawan. nggih. Digarap gajah-gajahan Mas Dalang. Oke. Yoh, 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 yoh. Oke, pokoknya Iki. hidup gajah. Ya iya. Jan. Iki kok wayang ya ning gajah, pengajian ya Komplit. gajah, campur sari ya gajah, reog ya gajah. Iki pancen gajah merebak ya. Nggih, aku wedi ku lek wong wedok-wedoke dadi kaya gajah. Aku wedi lho. Heeh. Dipinangkani nggih Mas nggih. Iya, monggo siji pikakane. Nggih. Pepundenku selenggah, Mbah Lurah ora komplit ya ora jemeneng nang panggung. Nggih, Mbak Lurah Ya, sebagai Mataraman, yuk. Nggih. Ini, Monggo, ini. Bapak, Mbak Lurah. Mbak Lurah, jengkar saking Timun Palenggahan Sigaran. nuju wonten ing Sasana Pagelaran. Monggo. Asing sayo monggo Mbak Lurah, monggo. Puteling ayogya Mbah Lurah monggo. Pindah mawon Mbak Lurah. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mbah Lurah. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah. Nggih, nggih, Niki nggih. nyuwun sewu, Pak Gareng. Nggih, Pripun toh. Mbak Lurah, Mbak Niki. Ganteng? Mbak Lurah, Mbak Ganteng ngeten iki jan kula pekewuh. Lurah Karangan kok Ngeten lho, piye. nggih. Pripun Mbak Lurah? 2 tahun karangan niku nanggap Gareng ping kalih. Ijih, Nggih, toh. nggih. 2020 nggih pun nanggap. Ijih, leres. Niki Dukuhan Jaten nggih. Nanggap. Nggih. Nggih. Kira-kira tahun ngajeng pundi, Mbah? Kira-kira Mboten. tahun ngajeng pundi? Kira-kira tahun ngajeng itu pundi? Nggih, ngeten. Biasane nanggap ping pindho sing siji gratis, biasane ngoten. Biasane sinten? Nggih. Jarene Pak RT lho niku wau. Pak Lurah, mboten napa-napa kula sing gratis. Nggih. Mboten mas gurit jenengan tambahi angkan kula nggih, Mas. Nggih. Kok ae to? Wong nggih tetep bliber lho kula kok ya. Nggih, Pak Lurah monggo Nggih, nyuwun panjenengan pangapunten niki acaranipun niat hajat Dukuhan Jaten. Nggih. Sedaya masyarakat Kakung Putri, anak rantau sing wonten luar negeri, Ijih. dalam negeri,
donature nggih kathah. Alhamdulillah. Ngumpul dados tunggal gitu nanggap jenengan. Amin, amin, Iya. amin, amin, amin. Ngene ku dipotong separuh mengke. Nggih. Alah. Salajengipun gitu, Jih. mugi-mugi masyarakat Jaten pinaringan sehat sedaya. Amin. Rezekine melimpah ruah barokah. Amin. Nggih, ditebene saking bala. Amin, Nggih. amin, amin, amin. Niki mengke kula mboten nyanyi, sing nyanyi jenengan mawon kula wakilne. Ngoten. Nggih. Oh, Kula rada watu-watu pripun wonten mangkare nggih. nuwun sewu Mbah Lurah. Rikala wonten teng mriku panjenengan nyanyi piyambak. Tenggene pundi nika Mas Gurit nuwun sewu. Lapangan Desa Karangan. Nggih, nika nggih Mbah Lurah nggih nyanyi nggih. Iya. Teng ngajenge jenengan nuwun sewu. Mm-mm. Tenggene Pak sinten nika sing Iya. nanggap nika nggih Heeh. Mbah Lurah kan nggih Nyanyi. nggih. Mm. Dalu menika mboten nyanyi Mas Gurit. Nggih. Cukup diwakilne keparengi. Ya, diwakili Pak Garek. Nggih. Ngoten. Pun Lintang Asmara kados wau ngendikane Nggih, kanca-kanca nggih. wau nggih. Oh, Lintang Mungkin Asmara. duwite kalih sinten ngoten. Kula rada watu Mas Garek. Nggih, nggih. Nggih, Ngoten. nek teng mriko-riko riyen nika pinten nggih? 200. Kemutan kula nggih kemutan lho Mbah Lah Lurah. niku namung 50 tok mboten kathah. 50 to Mbah Lurah. Nggih niki mungkin mundak 50. Oh nggih alhamdulillah ya Allah. Potonganmu kaya kotak amal lho. Ora ndremis iki ya ora bagian ya. Nggih. Ngoten nggih. Nggih Mbak Lurah nggih Siti sembah nuwun. wakile nggih. Nggih, sinten? Kula Sinten, kalih Mbak? Mbak Ana, kalih Mbak Ana. Ada Mbak Ana. anak Ura. Ya. Mbak Lurah wis ganteng dadi lurah. Lomo. Lomo ya. Alhamdulillah Mbak Lurah ya Allah tok pundi Mbak Lurah. Pak? Kae lho, Reng. Mbak Lurah. Ya Allah Mbak Lurah. Jenenge dereng diparingi kok. Ya Allah. Iso. Pun sing ngandhap mawon Mbak Lurah, sing ngandhap mawon, sing ngandhap mawon. Nggih, siap. Pitu Mbak Lurah. Siap. Wolu Mas Garing. Pitu Mbah Lurah nggih. Sembah nuwun. Nggih, siap. Tesih melih iki Mbah Lurah. Barokallah. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Mbak Lurah. Jan tenan. Mugi-mugi rakyat mriki rezekinipun lancar. Amin. Tahun ngajeng urunane tambah kathah. Amin. Nimbali malih. Amin. Amin Allahumma amin. Wayangan meneh ya Mas. no. Jan yo ngarep-arep to. Eh? Jenengan gratis. Ketok iki kalah karo gajah kok iya. Lah nggih. to. Mboten napa-napa, kelanganane yang niku benten. Senengane Tapi aku beda-beda. yakin sik tetep mlebu ae nang nggon gajah. Endi-endi mlebu. Bagian apa Mas? Wah, aku iki bagian surat to. Karo nyawer ngono. Tak Cak kira. Maidi masuk kok. Senengane yo nggon ngono kuwi lho Mas. Heeh. Iso ndusel-ndusel ngono kuwi Nggih, lho. Mas Gurit, ngucap ngeten iki kula pun peng-pengan. Heeh. Masuk. Kok gedeng aku. Kaya nonot RT1 ya ngono kuwi, nonot RT1. Tapi lek selamat kentir ora tau. Lek selamat Wonge ya kentir- teko. Yo teko. Teko. Karo buke ya. Monggo Mas Murko. Ya, kene. Ya minangkani menika pamundutan beliau Bapak Lurah Karangan. Heeh. Nah, langsung mawon Nduk Ana. Pun Mbak Lurah. Ya. Tetep rukun, sehat lan afiat, gotong royong, lumintu rezekine khusus wonten ing masyarakat Jaten. Amin. Seluruh berahipun kundur dumateng sedaya masyarakat Karangan Banjaran. Mas. Dungane sing apik-apik pokoke ya Mas. Mas Gareng. Siang pa toro ratri